Risang temanten kepareng sungkem dhateng ingkang Ibu Talasan Romo. Ingkang kepareng klolos dhuwung nun inggih Naka Masudik pramila kasuwun sawega. Kalolos dhuwungipun kok isih bingung ling lolos dhuwung ya urung tau nyekel keris ngono. Lagi pisan iki. Oh iya. Sasampunipun linolos dhuwungipun linepas cenelanipun. Tumulika kanthi samangke Diahayu Rahma Aulia tumuju dhateng ingkang Ibu. Bagus Oni Prasetyo tumuju dhateng ingkang Siwa. Kawis dikala lumampah alon garwane kok ditinggal. Gabyuk wonten pepangkonanipun ingkang Ibu kawedaling pangandika. Kanjeng Ibu. Kula nyuwun tambah mengas manggen kula badhe main-main Ibu. Ya Yondo, Ibu sono ya mendedonga Yondo. Muga aturane ning Gusti kang Maha Nasa Yondo. Injih Ibu. Sing penting padha ngati-ati yo biar anakku wedok. Rahma. Injih. Rikala semono kowe cilik tak popong tak gendong saiki wis gedhe wis pinengku kakung yo nggih. Injih Ibu. Ojo lali ndongake bapakmu sing wis kasedan jati yo nggih. Kanjeng Siwa panjenengan ingkang minangka sunesarine ingkang Rama kula nyuwun tambah pangestu anggen kula badhe mahi Pak Siwa. Ya yo nggih. Aku dadi wakile bapakmu. Isone yo mbededonga nang ngarsaning Gusti Kang Maha Agung. Nggih. Anakku lanang Oni Prasetyo. Anakku wedok Rahma Allah iki ora tau mambu getak utawa meneh mambu jiwit. Mula ndak titipake marang sliramu ya kira tak bagus. Injih Siwa. Kono ngira nyuwun pangestu marang padimu ngono. Injih Ibu. Siwa. Kula nyuwun tambeng pangestu anggen kula badhe amangun bali wisma Siwa. Ya yo kira tak pangestune ya kira. Kanjeng Ibu. Kula nyuwun tambeng pangestu anggen kula badhe amangun palakrama Kanjeng Ibu. Ya yo nggih. Tak pangestune ya nggih. Tak titipake putraku marang sliramu. Muga-muga rahayu sembodo kang sinedya basuki Kakang Esti nggih. Injih Ibu. Para sinedhan kaku sepeti ingkang winantuk ing panghormatan. Kono-kono nggih nyuwun pangestu marang Bapak Ibu ana Singasari kono ya nggih. Kandinan garwamu sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ayo diajeng sowan Rama Ibu ana Singasari kono nggih. Diajeng.
ibune iki kaya anakmu lanang karo garwane. Injih Bapak. Kanjeng Ibu. Yo anakku wedok bocah ayu. Kula nyuwun tambah pangestuken kula badhe amangun bali wisma Ibu. Yo ngger tak pangestune yo ngger. Muga Gusti ngudaneni apa kang mbok karepake yo ngger. Kanjeng Rama. Kula nyuwun tambah pangestuken kula amangun bali wisma palakrama kaliyan diajeng Rahma Aulia yo ngger. Ndak pengestoni ya mung welingipun bapa ana patang perkara kang sepisan nggih. Tingkah lakumu kudu beda kalawan jeneng sira isih padha lambat kala semana bune terusno pesenane bapak. Yen anakku lanang sungkem marang maratuwamu kaya dene sungkem marang wong atuwamu dhewe ya nggih. Awit panger kowe maratuwa ki tanpa beda kalian wong atuwamu dhewe. Jeneng sira kudu macinamadanan eling tinilingan marang sapadha-padha ya nggih. Kang angka papate sarene jeneng sira ngkur kepiyagama Islam. Salat 5 wektu aja lanti lali ya nggih anakku lanang uni. Injih Ibu. Wis kono-kono nggih lenggah malih ana palenggan sing wis sumedya kono ya nggih. Injih Ibu. Kono-kono sing padha ngati-ati. Bapak Ibu iso mung bebalang donga. Muga sinembatan Gusti kang akarya loka ya nggih. Injih Ibu. Injih Ibu. Rikala semana sampun keparangpurna anggenipun nindakaken tata cara sungkem dhateng ingkang Ibu Dalasan Rama. Suwuhe gendhing kasemanggaken Mbak Me. Monggo. Yo apa nduk senengane gawe tamis. Oh, umpama gendhinge ketawang rujit ne iso ndrowos-ndrowos. Dadi saking para tamu kakung sedherek ingkang winanti pakurmatan, duk kaping tata cara nggih foto pangeston pramila dumateng keluarga besan ingkang badhe foto-foto.